Iki para dulur-dulur para penonton sedaya Gusipun wonten ing dalu punika nggih niki mau sampun dipun aturaken mangkaipun wonten Sri Kandi kang jangkep dhateng wonten sekawan pramila niki mangke uga bakal katuraken malih atraksi terbaru wonten tari kucing Condro Wowong nggih wonten lan ugi samangke tari rampok singa barengipun Mahesa Budaya nggih tasih wonten pramila buat teman-teman yang barusan hadir terima kasih sendang ngantru Gusipun dalu punika nggih rawuh matur bunging panuwun mbok bilih samangke kula panjenengan sedaya dalam rangka yaitu semarak UMKM dari teman-teman pedagang perkumpulan teman-teman pedagang Tulungagung untuk malam hari ini selalu sukses selalu dalam rangka buka giling pabrik gula Mojopanggung 2025 nggih pramila sesarengan kalian audio profesional Gro Audio matur sembah nuwun iki Kang Wijil saking Leladan Tulungagung Gusipun Balirejo nggih Mas Gondrong nggih nggih matur bunging panuwun mbok bilih samangke dulur-dulur para rawuh penonton sedaya ingkang badhe ngersake son Gro Audio niki saged rawuh wonten Balirejo Gusipun kados dalu punika jan luar biasa menggelegar ngebaki Mojopanggung dalu punika makaten pripun niki Mas siap Mas sampun ready mbok pilih sampun ready kita bagi wedalipun wonten ing dalu punika kripik gedang godhonge tela titik edang sing penting rata kucingane Mahesa Budaya ayo mano la meong ya ayo mana kucingane sik nomat daging empuk penting ora apa mati iki kucinge sik enom nyokot kucingan sih terbiasa banter mata sing demung putune poal Abel Sahara aku sik nomat untuk genepan iki mate aku tuh
nomane anu Pak Sampir. Oh iki. Lah iya. Ayo. Ya. Ayo. Mbak JB, untukmu sik genep. Oh, Sik genep untune. Lah aku harus pedot. Bakal umurmu piro, Dron? Umurmu wis yen nampa pedhot untukmu. Ayo wayahe Yo ala, yo. Gara-gara anakku ngeki belungan. Oh, aku wae. Hei, yo. Yo. Mahesa budaya. So, Iya. ayo ger. Sing ngedang wis tuwa ger. Ayo. Sing ngedang wis tuwa ron. Ning utune jangkep. Ayo mantua. Aduh, yo. Kucinge cakep cepat terbiasa rapi. Wah, kucinge atas man. Tuwa aku sik oke depan tuku wae. Ya, gelundung. Raga tua jiwa muda. Bene poel. Aja kejak omong aku, Bron. Ora. Obos. Ayo Rut, bawa Rut. Eka parat Josiro anggung sa sumbar untukku tak tutupi tanding yudha lan mami sigro waspadakno apa kang kawis tara yo iki kasetet mami margane leno gawe bantene apa wong tuwa aja mbok kudu Tunggu tak tutupi. Sopo iki maneh? Raga tuwa tapi sing ngengel maneh. Ayo lo masuk. Sing penting SKK yo maneh. Yo iki lo maneh. Yo mah. Yo.
Boleh disayang, gak boleh diganggu. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, ndak boleh dibawa. Boneka sayang berbaju biru, boleh disayang, ndak boleh diganggu. Sloku batok, batok ela elo, sirama manyang solo, le oleh payung muda, mek jenir lolok beh, wong ngerti ora obeh, yen obeh ngedeni bocah, yen urip golek duit. Ayo ya, ayo mat wes sini ya, maisa budaya. Ao ao, a a, oh, oh, slow slow. Hae, hae. Ujung jari balung rani kalopo
sampir matur nuwun rawuhipun. Ayo. Kene ge. Kok yo lo. Ayo man, ger, sira padha tangiya maesa budaya. Ayo sing durung tepaku go ditepake, sing durung kenal uga dikenalke. Sapa iki sing dalem mriku rawuh wonten dalem mriku kemon. Maesa budaya kang mijil saking leladan Kalikrawa Sembung Matwa. Ayo man kowe. Jos. Kaya manggene ya Matwa. Jebul kaya manggene. Saya suwe saya